Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai ingkang estu kawula ta'zimi, kawula hormati, Yai Alamul Huda, sedaya pengasuh Pondok Pesantren Ar-Rasyid, nggih. Para sepuh sepuh, umpak dalem, Dander Jonegoro ingkang rawuh ingkang kula hormati, santri, wali santri, hadirin wal hadirat ingkang minulya. Alhamdulillah, dalu niki kita panjenengan sedaya masih menyaksikan sebuah sistem pendidikan Islam tertua di Indonesia. Nopo? Pesantren. Pesantren ini sistem pendidikan tertua untuk mengajarkan Islam sing lahire teng Arab, tapi dengan cara Indonesia. Niki pesantren. Nopo sebabnya? Karena kita berkenalan dengan Islam ning wis kadung dadi wong Indonesia. Jarene Gus Dur mbiyen, kita ini orang Indonesia yang beragama Islam, bukan orang Islam yang kebetulan menjadi Indonesia. Maka pesantren niki situs tertua sing dinten niki bahkan menjadi teladan, bahkan menteri mawon dinten niki nyontoh pesantren dengan mencanangkan nopo, full day school nggih, sekolah 8 jam. Niku pesantren isih luwih suwe malih. Pesantren niku mboten full day school, tapi full time school, sekolah 24 jam, sampai nguyuh ngisingi mawon teng pondok. Lha, nah, ini semua yang kita mesti sadari dari awal. Bila kita ini ada di Indonesia. Sing akhir-akhir niki orientasi pendidikan banyak yang tidak mengarah ke Indonesia. Lah, pesantren sudah memulai dari awal bahwa ketika Islam itu berada di Indonesia, ya mesti diajarkan dengan cara Indonesia. Lah, buktine nopo? Ya pesantren, sebuah lembaga pendidikan yang 24 jam saumur urip ngulang menungso kenal Allah, jenenge pesantren. Sampean padosi teng kamus bahasa Arab, pesantren itu tidak ada. Wong pesantren itu bukan bahasa Arab, pesantren itu bahasa Jawa. Kenapa? Waktu Islam dugi pesantren, santri niku wis ana, santri niku wis ana. Sinten sing belajar kitab Hindu naminipun santri utawa sahastri. Lah, Islam dugi niku begitu berbicara tilmidun, muridun, di sini tidak kenal apa itu tilmid tilmid itu. Ya akhirnya ditanam dengan cara sini, pakai bahasa santri. Begitu juga sing ngulang kita, sing ngulang naminipun ulama, syaikhun, ustadun. Dugi mriki gak kenal itu apa syaikhun, ustadun. Akhirnya para ulama ya menamakan dirinya dengan nama lokal, wong nyebute. Kiai. Itu pun juga bukan bahasa Arab. Dum-duman kalau jeneng kebo jenenge Kiai Slamet. Dum-duman karo jeneng tumbak Kiai Pleret. Loh, kan itu. Loh, maka kadang akhir-akhir ini kalau orang membaca Islam yang ada di Indonesia dengan kacamata Arab, ya tidak ketemu. Harus dengan kacamata Indonesia, tidak ketemu. Kiai itu bukan bahasa Arab. Kiai itu bahasa Jawa. Mulane ana kiai nglumpuk dijamakno menjadi kuyaha. Lha niku yang mboten saged, niku jamake syad. Anake kiai jenengane Gus, niku teng kamus bahasa Arab mboten enten. Mula nek nglumpuk terus jenengane gawagis, niku ya mboten pas. Berkumpul dalam asosiasi namanya Asparagus, asosiasi para Gus, yo ndak ada. Terus sholat ngoten niku. Dulu awalnya dibawa bahasa sholat. Ya orang sini ndak kenal. Jenengane nek ngibadah karo sing ora ketok niku nyembah Sang Hyang. Mula para ulama ya wis lah. Jenengke sembah yang ya dum-duman karo sing nang nyembah Sang Hyang. Tempat menyembah Sang Hyang musola langgar atau sanggar. Mula jenengan aja gumun tahun 1923 Masjid Padangan niku ngadeg namane Sanggar Pamujan ing Allah. Sampean delok itu temboke lho isih ana. Gapura Masjid Padangan itu di situ tertulis Sanggar Pamujan ing Allah, bukan Masjid Jami'. Plengkunge itu sampean lihat itu. Lah kenapa begitu? Nah ini sing kadang orang sekarang nggak bisa melihat, terus alok-alok kadang dilono. Pesantren tidak bersumber dari ajaran Rasulullah. Lho ana sing muni ngoten niku. Kenapa? Karena pesantren selalu mengatakan meneruskan ajaran dari Wali Songo. Lho sakniki niku ana wong bahkan aja meneh kok pesantren. Wali Songo niku dianggap ora ana. Wali Songo mboten enten. Lah sing nggawa Islam saka kene sapa? Yang satu mengatakan dibawa oleh zaman Rasulullah. Buktine apa? Sahabat Akasah masuk ke Palembang dikenal dengan nama Pangeran Angkasa. Nah, sak gelemu. Cari buktinya katanya di Frankfurt ada. Nah ternyata ini dilakukan oleh orang yang anti Wali Songo, jenenge Zainal Abidin. Pancen ket biyen anti Wali Songo. Sing anyar malih mengatakan bahwa Islam di Indonesia bukan dari jalur Wali Songo, tapi ket zaman Mojopahit wis ana. Wong Mojopahit itu negara Islam, bahkan Gajah Mada itu aslinya bernama Gajah Ahmada. Ya karepmu, terserah. Tapi kalau nama Gajah Mada adalah Gajah Ahmada, loh, terus Hayam Wuruk sapa? Apa Hayyan Waraun ngono? Apa Hayun Waraun? Iki mula kadang niku kula digeguyu akhirnya, kenapa sih ini? Kok hari ini banyak sekali sesuatu yang wis gak lumrah gitu loh. Itu kan di saat bangsa lain ini sedang merasakan betapa indahnya Islam teng Indonesia karena punya pesantren. Loh, Eropa itu betapa mimpinya punya pendidikan kayak pesantren. Apalagi semenjak Timur Tengah niki runtuh. Timur Tengah niki runtuh. Afghanistan runtuh, Suriah runtuh, Mesir runtuh. Ideologi-ideologi besar ini runtuh semua. Hizbut Tahrir runtuh. Diceritakan di Filistin tahun 53 sampai hari ini tidak satupun negara di dunia make Hizbut Tahrir sebagai ideologi negara. Sebab napa? Kabeh wong dikafirno. Saking pegele ngafirno wong, akhirnya Hizbut Tahrir manggon di Inggris, negara yang dianggap kafir. Lu aneh ta? Runtuhnya ideologi besar namanya Salafi. Salafi itu betapa indahnya, semua orang menjadi mimpi. Tapi begitu digawa ning Suriah, dadi ISIS. Loh, digawa ning Afghanistan jadi Taliban, bawa ke Indonesia jadi teroris. Syiah begitu indahnya di Iran, gawa ning Indonesia ya ndak laku. Kenapa? Karena di Indonesia wis biasa ana menungso jenengane Pak Ali, anaknya dijenengke Yazid. Loh, kalau di Iran ndak ada orang kok namanya Yazid itu. Wong Yazid itu musuh besarnya Ahlul Bait karena bunuh Sayyidina Husain. Ojo dibayangno wong Iran bikin anak namanya ya Yazid atau Muawiyah. Bahkan golek jeneng Aisyah niku ora ono. Lah, teng mriki lengkap. Sing tuwa jenengane Abu Bakar, adike jenengane Umar, adike meneh jenengane Utsman, adike meneh jenengane Ali. Pikire papat tok, dadakan lima anake. Akhirnya kabeh jenengke, sing terakhir jenengke sahabat. Jadi ini menandakan apa? Loh, ini wis borong, udah tidak bisa dibohongi dinten niki. Dan pesantren terus membuktikan dirinya menjadi sebuah kekuatan baru Islam dunia yang paling efektif menyebarkan Islam di luar negara Arab. Apa? Ya pesantren. Nah, akhir-akhir ini gini kan, pesantren ini banyak dibongkar karena dianggap sudah keluar dari Islam. Kenapa? Karena mereka melihat dari negara Arab, kumpul neng kono wong Islam jubahan. Begitu goleki wong Islam neng kene, oh gak jubahan, jubahe diketok, dhuwur jenengane klambi koko, ngisor sarung. Lho, gak cocok. Di sana mereka melihat bahwa ada orang kalau perempuan pakai baju, bajunya panjang, ketok motone tok. Tekan kene, lho kok gak ono. Lho, makanya dulu siapapun kalau membaca Islam Indonesia bukan dengan cara Indonesia pasti salah paham. Kurang nopo jenengane Cisno Guru Gronye. Cisno Guru Gronye niku apal Quran, apal Sahih Bukhari Muslim. Muridipun Lauren, seorang orientalis yang tengah Arab, masuk ke Indonesia pengen membaca Islam Indonesia karena terjadi pemberontakan yang luar biasa di Indonesia. Pemberontaknya santri kabeh, pengen membaca apa sih. Akhirnya masuk ke Indonesia nyamar, namanya menjadi Syekh Abdul Ghaffar, berada di Aceh sana. Dia ikut delok wong Islam Indonesia iki apa, dia nggak bisa baca. Akhirnya membaca Islam yang kayak kita ini jenenge santri, mereka nggak bisa mengelompok santri ku apa. Embo, pokoknya hati-hati kalau jenengane santri. Santri ku dikokon sekolah londo ya gak gelem, gawe sekolahan dewe. Kon dadi pegawai londo ya ndak mau, malah dadi kuli. Semboyane man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Dikongkon nganggo celana emoh, senengane sarungan. Kon nganggo topi senengane ketunan. Kon ngambil klambi jas senengane nganggo sarung, nganggo klambi takwa. Kon nganggo sepatu senale sendalan. Akhirnya kita juga ikut mereka, kita pakai sarung, kita pakai apa, kita juga pakai sendal. Mereka ganti sendal kayu. Aku melok sendal kayu, jare londo kono nggih sendal kayu, pentole siji tok. Akhirnya Cisno guru-gurunya nggak bisa baca Islam di Indonesia. Akhirnya dengan tiga kriteria mereka katakan, pokoknya ono santri wonge gak kena diatur, cirine telu. Pokoknya cirine telu mek ngono tok, dia berhenti pada ciri-ciri. Siji, ketone miring, sarunge glinting. Lho nggih. Nomor loro, mambu rokok. Nomor telu, tangane gudikan. Lho ini. Tidak bisa baca. Terakhir niki sing membaca niki naminipun Clifford Geertz. Clifford Geertz maca, yo gak iso maca. Ana santri priyayi abang abangan. Pokoke Islam nek sing kaya ngene iki santri, nek sing gelem melu-melu londo titik jenenge priyayi. Wah, nek sing asli Jawa iki jenenge abang abangan. Ya tidak bisa dibaca. Makanya sampai hari ini pun banyak orang tidak bisa baca Islam Indonesia. Saking judeke dan karena tidak paham, wong itu tugas maca kok ora paham, akhirnya marah, musyrik, bid'ah. Suwe-suwe ora tahan maneh, dibom. Lho niku. Karena sebenarnya mereka nggak paham, mereka bingung. Kenapa? Cara pandang yang salah terhadap memahami Islam. Berbalik dengan para ulama dulu ketika membawa Islam ke Indonesia, mereka sadar betul. Apa kesadarannya? Islam itu kemanapun mengemban misi apa? Misi utamanya adalah wattini wazzaitun wa turi sinina wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tsumma radadnahu asfala safilin. Loh. Kita ini makhluk terbaiknya Allah. Tidak ada lah di dunia ini sebaik manusia. Kita ini terbaik. Duwe irung paling apik. Bandingno karo irunge wedhus. Ya tetep apik irunge menungso. Irunge gajah nyelongor ngene tok. Lambe. Lambene menungso kalau lambe wedhus, apik lambe menungso, Mbak. Ya, Nak, ya. Lambe menungso iso nirokno apa ae, lambe wedhus munine mek loro. Nek lesu mbek, nek pengen rapi, bu oh, niku lambe wedhus. Lah kita ini makhluk terbaik. Bahkan lambene menungso niku mboten omong, mboten muni, niku omong karena kita laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Duh, omong kita itu. Coba lambemu ra muni. Rasah muni. Ya. Lah. Iki omong wong ngerti. De. Loh, ndak perlu ngomong, sampean guyu berarti kan sampean paham, padahal ndak ada suaranya. Tangan, ndak perlu ngomong, bisa ngomong. Nah, itu. Nah, ya. Nah, ini tadi kak. Ini manusia yang terbaik. Nah, kamu dan aku N. You and I N. Loh. Nggak perlu ngomong. Esuk-esuk niku keng sawah tiyang mriki. Tek ngoten niku ing sawah nggih. Terus sampean ngerti apa? Lampune murup. Tapi ojo pisan-pisan sampean ono bocah wedok-wedok mulai sekolah sampean ngene-ngene. Lah, ini tangan manusia. Dia terbaik. Tapi manusia yang terbaik akan menjadi yang terburuk. Tsumma radadnahu asfala safilin. Dadi sing paling elek. Pipi sing maune apik, engko tuweke kewer kewer. Kita ini makhluk terbaik karena cilik wae menungso kabeh wong nek lahir niku ndelok piye piye piye, lho pipine gemes, diciwit, diambung-ambung. Engko nek tuwek sing ngambung sapa? Umur 60 lho sampean tokno ngene ora ana wong arep pisan. 65 ngono nggih ta? Cilik gak iso mangan, didulang dulang. Tapi kok nek wis gedhe sing dulang sapa? Mangano dhewe, apa nek wis protol untune. Lho nggih ta? Tsumma radadnahu asfala safilin. Dadi elek, tuntun. Elek, cilik dituntun, tuwek sing nuntun sapa? Duh, manusia ini akan menjadi makhluk yang terburuk. Bahkan batange mawon larangan batang. Iwak. Loh, tapi Allah memberikan jaminan bahwa asfala safilin tidak akan pernah terjadi. Sopo? Illalladzina amanu wa amilus sholihat. Kejaba wong-wong sing iman tur kelakuane ya apik. Sapa wong sing iman? Ya sing percaya karo Gusti Allah. Nah, sing kelakuane sapa sing paling apik? Ya sing dadi menungso sing paham donya, paham makhluk liyane, njuk kelakuane ha apik. Nah, pesantren ini sesungguhnya untuk apa sih? Satu yang diajarkan adalah amanu, sampai diulang tadi wong iman tur dicontoni kiai supaya amilus sholihat. Lah, tugasnya iku tok sajane pesantren niku. Soalnya kalau sudah amanu wa amilus sholihat, sampean ora bakal medun dadi asfala safilin. Buktine napa? Kiai wong alim sing kelakuane apik, cilik lahir didulang dulang, tekan sepuh gawakno panganan karo wong. Cilik ora iso mlaku dituntun-tuntun, tekan sepuh, kiai sepuh, royokan nuntun. Cilik tamune rame, wong pengen delok, tekan tuwa omahe rame. Lho, sampean cacak saiki, cilik dicewoki nggih. Sakniki kiai sing paling sepuh niku Mbah Maimun Zubair, Sarang. Mbah Maimun cilikane dicewoki. Saiki gede kok Mbah Mun terus ngendikan, "Aku wis aras-arasen cewok ngono. Nang aku cewok ana." Antri wong royokan nyewoki Mbah Maimun. Cilik diambung-ambung, tekan sepuh nek teko diambung ambung. Lho. Cilik omong sak omong dienteni, tekan sepuh omong sak omong enteni. Illalladzina amanu wa amilus sholihat. Amanu wa amilus, sampean delok barange ana. Yai-yai teng mriki sepuh-sepuh gak iso mlaku royokan nuntun, nggih mboten? Sampean nek petuk yaine royokan ngambung tangan mboten? Lah, nek ana berandal sampean royokan ngambung tangan. Melewat. Lha niku. Loh, mula wong kalau dengan cara seperti hidup seperti ini, falahum ajrun ghairu mamnun. Mendapatkan pahala yang tidak pernah berhenti sampai sedo. Uripe cilike omahe rame, tuwane omahe rame, matine kuburane rame. Jadi jangan pernah menganggap bahwa ziarah Wali Songo itu karena rekayasa panitia. Itu semua adalah ganjaran kau Gusti Allah, falahum ajrun ghairu mamnun. Lah, wong nek gak roh ini kadang, "Ah, itu kan rekayasa nih," nggak bisa. Wong niku ganjaran ke Gusti Allah. Lho, tapi waktu tenggone Sunan Kalijogo kok ana wong jaluk nomor barang? Lho, kan pertanyaannya selalu itu. Lho, Sunan Kalijogo niku uripe sapa mawon dimong, termasuk wong sing jaluk dimong, berandal ya dimong. Mula sing teko rono ya macem-macem. Nek uripe waktu ngomong santri, sing teko santri. Nek waktu niku sing ngomong berandal ya teko mriku, ajeng nyopet tamune para wali do. Lah, mula sampean delok ning makame para wali betapa indahnya. Ana teko, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebelahe salin. Ora kok la ilaha illallah. Sebelah sallallahu ala Muhammad sallallahu, sebelah ila hadratin Nabiyil Mustafa. Atau tahu gelut aja ngono. Ora ana. Ana sing teko malah gak wiritan, gawa speaker cilik, rombongan saking Ngumpak Dalem ditunggu teng bis. Lha, falahum ajrun ghairu mamnun. Jadi sampean iki dicetak menjadi menungso yang sesungguhnya aman wa amilus lihat. Nah, para wali siapapun, para ulama, tugas utamanya adalah mencetak amanu wa amilus lihat. Nah, pesantren ini paling pas. Tapi ojo lali, nek para wali ero, para wong alim ero, para ulama tahu ketika membaca Quran. Niku wau ayat Quran. Tapi para ulama sing ngalim eroh ketika membaca Quran tidak ada unsur dunia di dalam hatinya. Mula sampean nek eroh wong maca Quran yo, Quran tidak meragukan wong dzalikal kitabu la raiba fi. Quran tidak ada keraguan di dalamnya, tapi sing maca Quran boleh diragukan cara dia membaca, karena sing maca Quran iso isytarau bi ayatillahi tsamanan qalila. Iso nggih, iso napa? Iso maca ngangge kal himaru yahmilu asfara, boleh dirugikan. Sing gak diragukan iku sapa? Muttaqin, hudal lil muttaqin. Lil muttaqin iku sapa? Alladzina yu'minuna bil ghaib, wong-wong sing yakin karo yang ghaib. Kenapa? Hidupnya pernah mengalami pembelajaran yang gaib. Mula sampean itu sembrono iki. Mula santri niku ya diajari yang gaib sebagai kurikulum dasar pertama. Rasulullah belajar yang gaib 15 tahun naik turun ke Wohi Hira. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sadurunge memahami Quran diulang gurune naminipun Syekh Mubarak Al-Madzumi 15 tahun untuk mengenal yang gaib. Akhirnya iblis teko, sing haram halal balang sendal. Nah, lah mula santri kadang ojo kaget diulang dalailul khairat, poso cek kenal karo sing gaib. Paling ora belajar hizib, paling blengeri, paling ngisor, paling ora belajar mahabbah. Cacaan wedok kok wayu ngono, wacana innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Lho ngono. Kenapa kalau pemahaman yang gaib ini tidak jadi masalah? Karena sholat niku menjadi nopo? Wa yuqimuna sholat niku ngadep sing gaib. Lho niki lho. Lah, orang-orang dulu ini mampu mencerna itu, maka ketika membaca wattini wazaitun tahu sumpah Allah terhadap manusia. Napa sumpah? Wattin wazaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Watin niku apa? Buah tin, ya ta? Tahu nyacak sampean? Ndak pernah. Wong buah tin ning kono lagi dikembangkan di sini buah tin. Niku simbole Nabi Nuh. Sebab Nabi Nuh turun dari kapal panganane buah tin. Wazaitun, demi buah zaitun, tumbuhnya zaitun di Filistin itu simbolnya Nabi Isa, Nabi Ibrahim. Sumpah berikutnya apa? Wa turisinin, demi gunung Tursina. Sapa sing tahu tirakat neng gunung Tursina? Nabi Musa alaihis salam. Nah, iki sing medeni. Tapi begitu menyebut Rasulullah sumpahnya apa? Wa hadzal baladil amin, demi sebuah bangsa dan negara yang aman. Mula umat Nabi dimanapun tugasnya mencetak manusia disumpahi dengan wahadzal baladil amin. Mula umat Nabi dimanapun harus mampu menciptakan keamanan dan ketentraman dalam sebuah negara. Nek gak iso menciptakan keamanan dan ketentraman dalam sebuah negara, ojo pisan-pisan ngaku dadi umat Kanjeng Nabi. Lho, wahadzal baladil amin. Iki lho. Maka menciptakan, bagaimana tugas umat Rasulullah itu menciptakan sebuah bangsa. Lah, waktu itu yang ada adalah bangsa yang sudah sangat kuat jenenge Mojopahit. Universitas terbesar ada di Nusantara namanya Universitas Nalanda. Kitab politik terbaik dunia ada di Indonesia jenenge Negara Kertagama karya Empu Tantular. Hukum sosial terbaik di dunia ada di Indonesia di dalam kitab Suta Soma karya Empu Tantular. Cuman kitab loro niku digondol karo Londo. Negara Kertagama diambil sama Belanda, beberapa hukum Negara Kertagama diambil oleh hukum Belanda. Niku milo Londo duwe hukum terbaik di dunia. Dan itu diakui oleh Mahkamah Internasional, sehingga Mahkamah Internasional ada di Den Haag, Belanda, karena Belanda mengambil hukum-hukum negara dari kitab Negara Kertagama, sampai gendera Londo mengambil dari kitab Negara Kertagama merah putih. Dan Belanda merah putih, karena kecintaan pada laut mereka tambah biru. Loh, loh. Akhirnya karena negara Belanda ini punya hukum-hukum baik, maka ketika Indonesia berada dalam situasi buruk, Belanda juga punya niat baik terhadap Indonesia. Mula nek gething karo Londo, ojo gething karo bangsa Londo, karena Belanda punya jasa terhadap Indonesia, menyekolahkan anak-anak Indonesia akibat politik etis yang diusulkan oleh Van Deventer, anggota Volksraad, yang disepakati tahun 1871 oleh Ratu Wilhelmina Belanda, anak Indonesia bisa sekolah. Lah, di sana anak Indonesia diajarkan bukunya Ernest Renan yang berjudul What is the Nation. Akhirnya wong Indonesia belajar menjadi bangsa. Nah, menjadi bangsa. Akhirnya orang-orang sana belajar jadi bangsa. Akhirnya ono wong Londo sing sangat cinta pada Indonesia, namanya Douwes Dekker, berganti nama dengan Danudirjo Setiabudi. Wong Indonesia ono sing cinta terhadap Indonesia, jenengane Dr. Suto. Si Budi sama si Utomo niki kunconan wong loro raket. Akhirnya termasuk lahirlah si Budi dan si Tomo menjadi Budi Uto. Lah, ini bangsa. Loh. Tapi sopo sing menyiapkan ini menjadi bangsa? Para wali. Ketika datang ke sini menjadi bangsa. Kalau Islam langsung ditampakkan dengan wujud aslinya, tidak tercipta baladil amin. Pasti kisruh, pasti ribut. Nah, dalam posisi seperti itu apa sikap manusia Indonesia? Allah dari awal sudah menyatakan, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Kita sudah menjadi bangsa, wa ja'alnakum syu'uban Indonesia. Irunge pesek nek su'ub Indonesia. Nek su'ub Arab irunge bangir, kulite putih, gagah, gede dhuwur. Nek su'ub Eropa putih, gede, dhuwur, rambutnya abang. Nek su'ub Afrika ya ireng kayak kopi goreng. Nah, kita ya ini cilik-cilik, elek-elek, rembes rembes. Ya sudah, ini harus kita terima sebagai ketentuan dari Allah. Maka karena kita sebagai sebuah bangsa ikut Rasulullah pun punya cara mengikuti dengan cara Indonesia. Rasulullah lahir di Arab pasti punya jenggot karena rasnya Semit, tapi orang Indonesia rasnya Mongoloid, tercetak tidak punya jenggot. Maka para ulama, para wali tidak keloro-loro, aku pengen maksa kudu duwe jenggot ben kaya Nabi. Endak. Nek sampean duwe inguen, nek gak duwe ya gak apa-apa, ora usah sampai ribut-ribut golek lengo katel. Lho, akhirnya 12 dingu gak dadi jenggot, meng kaya oyote untu. Kita ndak usah keloro-loro. Para pendiri bangsa dan Islam di Indonesia, Rasulullah niku tiyang Arab, dahare ngangge driji tiga. Begitu Islam masuk ke Indonesia sudah tidak ditemukan kurma sama roti, pethuke soto gitu. Nek maksa nganggo driji telu ya kocar kacir. Rasulullah di sana bisa korban pakai onta, kita tidak bisa karena tidak lahir onta, lahir sapi karo kebo. Maka gak usah keloro-loro aku pengen korban onta, cekel polisi sampean. Wong nyolong ontone kebun binatang. Sampean sing wedok gak usah keloro-loro aku pengen kaya wong Arab jubahan, monggo nek sampean menjadi istrinya para pejabat, omahe resik dan sampean tidak bekerja, maka berjubah adalah jalan yang indah. Aku ya kepengin bojoku gak ono wong roh ngono toh. Tapi nek sampean di Bojonegoro terus penggaweane derep. Lah nggih ta? Tandur pari. Ya jangan pakai itu, kita pakai tutup aurat dengan cara Bojonegoro. Negoro. Lu itu dilandaskan ulama awal karena kita menjadi sebuah bangsa. Syaikhun ustadzun, yes kiai, tilmidun muridun, santri, musolla langgar, syahadah kalimo soto, samir ala khairin fatruk anil bagha, Semar Gareng Petruk Bagong. Cara pengajarannya syaikhun ustadzun kiai, lembaganya kita karena di situ tempat untuk santri, namanya pesantren. Maka jangan kita banyak melihat, harus dari dalam sini. Duh, iki bongso ya. Itu maka ulama mendasarkan pada bangsa karena waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu, dan kalau terlalu keras tidak tercipta wa hadzal baladil amin. Tapi bagaimana mencetak bangsa berikut ya, maka pelan-pelan dengan revolusi kebudayaan yang dicanangkan oleh para wali 500 tahun berikutnya, apa yang terjadi? Sing maune syaikhun ustadun kiai dum-duman karo jeneng kebo, 500 tahun berikutnya wong lali nek kiai niku jeneng kebo, dadine pesantren, dadine ulama. Lali nek biyen santri niku dum-duman karo wong Hindu, saiki ngerti nek santri niku Islam. Lali nek sembayang biyen niku dum-duman karo nyembah Sang Hyang, saiki ngerti nek sembayang niku adalah Islam. Tapi lihat hari ini, begitu cara pandangnya kebalik gitu. Sing biyen kaya ngene, ya hayyu ya qayyum, yo kayuku yo kayumu, tumbuh mercusuar pendidikan Islam. Wong apal Quran paling akeh ko Indonesia, masjid paling akeh Indonesia, masjidnya hafal Quran paling akeh. Tapi sekarang begitu diwalik, coba dilihat gitu, begitu tidak dengan cara Indonesia tapi dengan cara di luar Indonesia, khilafah didatangkan, remuk. Wong tiba-tiba terus urung apa-apa terus wis dikokon jubahan, remuk gitu. Begitu ini gambarnya ditekak no, ribut. Tidak mau pakai Pancasila, ribut. Gendera merah putih tidak boleh, kudu gendera la ilaha illallah, ya ribut. Kenapa? Karena mengingkari bahwa kita adalah syu'uban Indonesia. Lah, mulai sampai aja melu-melu lah. Sampean harus paham lah kenapa di sebelah sini ini perempuan. Sejak kapan perempuan mendapatkan haknya, mendapatkan pendidikan? Pejuangnya salah satunya adalah Bunyai Khairiyah Hashim Ash'ari, mendirikan pondok pesantren pertama di tanah Arab, wedok kabeh santri. Ini didebat sama para mufti di sana. Apa jawaban Bunyai Khairiyah? Kalau Anda paham wahadal baladil amin ya, bahwa Islam harus menciptakan keamanan dan ketentraman dalam sebuah negara, Anda jangan lupa Rasulullah membuat variabel baladil amin dengan menyatakan almar'atu imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Karena variabelnya adalah perempuan dalam sebuah negara adalah tiang, maka menjadi wajib hukumnya mendidik perempuan, sebab bangsa dan negara nasibnya di sini, bukan di situ. Seluruh yang di sini lahir dari yang ini. Nek sing kene males nglahirnya, sampean dilunggui mate. Lah, baik buruknya manusia tergantung perempuan. 9 bulan ditaruh di dalam perut perempuan. Wong wedok kok pengen anak sehat, makan yang bergizi. Wong wedok kok kepengen anaknya penceng, turune mengkurep. Terserah yo sampean, terserah yo, saya yo. Wong lanang gak iso lapo-lapo. Nek wong wedok dijak gawe anak mengkurep yo gak iso lapo-lapo sampean. Mah, lapo sampean? Nggak akan lahir itu. Makanya mencetak perempuan 9 wulan ngandung, 2 tahun nyusoni. Maka mendidik perempuan menjadi wajib, dan salah satu pendidikan pesantren adalah mendidik perempuan. Dan mendidik perempuan siji lho, Mas, karo didik lanang. Didik wedok ini harus lebih halus karena perempuan itu tidak sempurna ya. Wong lanang kan sempurna, nek wong wedok ndak sempurna. Wong wedok itu makhluk tidak sempurna, makanya perempuan bisa disempurnakan. Loh, wong wedok ini sampean aja ngaku sempurna. Sampean akui bahwa sampean tidak sempurna. Alise sampean tidak sempurna, maka menjadi sempurna nek dinei. Celak. Lah, sampean kudu ngerti tugasnya sampean iku sesuk nukokno celak. Lu ini bangsa akan bangkit kalau laki-laki mengerti perempuan. Kenapa? Lu mulai pengendikane Allah kan, ya ayyuhannas inna khalaqnakum min dzakari wa unsa. Lanang karo wedok, lanang kudu ngerti nek wong wedok niku ora sempurna, lambene wong wedok ndak sempurna, dadi sempurna nek dinehi benges. Lah, tugase sampean nukokno benges. Tangan perempuan tidak menjadi indah kalau tidak dikasih gelang dan cincin. Lah, tugasnya sampean nukokno gelang karo cincin. Ya cocok ya, sip. Ini cari deh, sip. Loh. Lu untuk apa? Karena perempuan harus mendapatkan kesempurnaan dan ketenangan. Untuk apa? Ben anteng nek ngengkremi endhog. Loh. Karena ini tugasnya menetaskan anak, ah. Nah, nek hatinya tidak tenang, anaknya tetesane ya ora apik. Mula waktu kula ngaji teng pondok sadurunge rabi, diwacakne kali yai kula kitab Uqudu Lujain. Teng riku kula kaget, ana ja'a rajulun ila Umar bin Khattab. Wong lanang teko nggone Sayyidina Umar. Sinten niki, Yai? Iku Abu Dzar. Lha apa? Ya niku Abu Dzar niku. Dadi ana cerita niku. Abu Dzar itu kepala suku, panglima perang. Duwike akeh, konglomerat, tapi bojone cerewet iku ora umum. Sampai Abu Dzar iku stres cara niku. Aku kurang apa? Wis bagus, ganteng, dhuwitku akeh. Duwe wong wedok sitok kok cerewet ngene. Halah, titenono tak tukar tambah. Tapi sebelum ditukar tambah, Sayyidina Abu Dzar kelingan Sayyidina Umar. Ketok iki aku harus curhat sama Umar ini. Karena Umar ini pasti ngerti caranya menaklukkan perempuan cerewet. Karena Sayyidina Umar itu terkenal keras. Gelut ora tau kalah. Nek maca Quran medeni wong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wong nek krungu Sayyidina Umar maca Quran mengkeret ngene. Nek khutbah niku pedang didudut. Ittaqullah. Ittaqullah. Wong sak masjid ngene kabeh. Lho, niku sampai aja meneh menungso, setan niku nek krungu langkahe Sayyidina Umar mlayu. Mula Sayyidina Ali niku saking kepengine kok ana wong kok kerase kaya ngene iki, sesuk nek mati ditakoni malaikat mungkar nakir jawabe opo kira-kira. Lha, niki sing cerita Sayyid Muhammad lho ya. Lah, begitu Sayyidina Ali, Sayyidina Umar sedo dikubur, kupingan apa kuburane dikuping karo Sayyidina Ali. Lho, niku malaikat mungkar nakir niku lho sopan. Assalamualaikum. Salam. Menurut berat. Ah, sapa? Mungkar nakir ya Umar. Ono gawe apa? Ya sik, tenang sik, aku tak lungguh sik. Lah ya ana apa? Ya ajeng takok protap ini. Takok apa? Marabbuka. Ya Allah. Nang apa meneh? Empun niku mawon. Lho, niki sing cerita Sayyid Muhammad lho. Saking kerasnya lah, laki-laki yang keras seperti ini menyebabkan Abu Dhar pengen curhat, mencurhatkan istrine sing cerewet. Sopo ngerti Sayyidina Umar ngerti carane mampu menaklukkan wedok cerewet. Sowan. Lha kok sowan ngoten niku, masyaallah, lagi arep dodok lawang, wis krungu ning jero daleme Sayyidina Umar ana wong wedok ngomel dadat. Ternyata Sayyidina Umar ya lagi diomeli karo sing wedok, namine Bu Nyai Atiqah. Akhirnya Sayyidina Abu Dzar yang ngenteni kene, lah kok padha piye. Begitu rampung, waalaikum salam, salam, waalaikum salam, sopo? Tetep galak padahal bar diomel. Apa sapa? Kula Abu Dzar. Ya Allah, Kang Abu, Kang Abu, eneng gawe apa kok sore mrene wisan dungaren? Mboten sida, padha mawon. Lah, begitu ana tamu, Bu Nyai Atiqah ni ngetutno teko mburi, karena tamu pasti bertanya, kok ngomel ngopo ngono, mesti kok takok tenan. Abu Dzar takok, "Ya Umar, sampean kok ya betah diomeli bojomu?" "Titenono," jare Bu Nyai Atiqah, kok jawabane nglarakno ati, tak omel meneh. Tapi ternyata apa? "Ya Umar, kok kuat?" "Iya, memang bojoku ngomelan cerewet." Tapi kemarahannya itu tidak sebanding dengan kasih sayangnya pada anak-anak dan keluarga. Ya, bareng jawabane ngono ya, Mak, serap. Coba nek jawaban iya ora dipecat, mau domel meneh. Saya tanya kepada kiai saya, nggih, Yai, niku maknane apa kok jenengan mocokno niki? Nek kepengin duwe anak hebat, contonen Sayyidina Umar. Loh, kok hebat pripun? Wong ra wani karo wong wedok kok hebat. Lho, dudu gak wani. Sayyidina Umar mateni singa 10 iku iso, tapi diomel bojone meneng. Di balik itu ada apa? Karena Sayyidina Umar tidak ingin menyakiti istrinya. Sebab apa? Wong wedok iku ning ndi nggawa kendi loro. Kendi kiwa karo kendi tengen. Itu untuk minum anak. Lah, kendi dua ini persis di atas hati. Nek atine panas, banyu kendine melu panas, ibarat santen iso blondo. Lah, nek wong wedok lara atine, atine panas, susune blondo, diombe bayi, bayi tidak mendapatkan susu murni, dadi anak-anake bodho. Nah, niki yang kadang sering lupa sampean sesuk ya. Nek ndek bojo aja sampean omeli. Lah, wong wedok niku nek lara atine nggih, ngiringi anak ya mboten tenang. Lah, nek anake diiringi mboten tenang, anake kelipahan. Niku dadi bocah ya ora duwe tanggung jawab. Lho, niku lho, mula wong wedok niki kudu digawe tenang karena ini tiang negara. Ngamplase ya kudu halus, wong cagak bengkong ya dikambil lurusnya ya. Cocok. Nah, iki sing wedok iki lagi jare sing lanang asam iki. Ayo wedok, sing wedok cocok iki. Dia memang kenapa dia tidak boleh sakit? Karena kalau dia sakit hatinya, apa, kehidupannya tidak tenang. Lah, dek iki bagian ngangkremi endok. Nek angkreme niku ora tenang, munggah medun petarangan. Lah, nek munggah medun petarangan, ndoke kuwu andoke koplak, tetesane elek. Lho, mula sampean sesuk golek bojo elek titik gak apa-apa, sing penting pinter angkrem. Lah, ngono. Sampeyan ya padha golek bojo lanang elek titik gak apa-apa, sing penting nyenengno babon angkrem. Lah niku. Mula laki-laki sampeyan ya, ini kunci. Sampeyan harus pinter meredam kemarahan wanita. Jadi laki-laki, ojo pisan-pisan nglarani wong wedok, anakmu bodho. Mula sampeyan siapkan senjata, tak kei contoh. Kula tau ribut kali bojo kula. Kenapa? Subuh wis tak kandhani, "Dik, sesuk kawinan." Dandan ket esuk, jenenge wong wedok. Akhirnya berangkatlah ke perkawinan. Lah, bojo kula teng wingking kula, saya di sini. Di sini yang nyupiri saya. Lah, mandek ning lampu merah. Lah, kok iso teng ajeng lampu merah? Subhanallah. Ana wong wedok ya ayune ora umum. Rambutnya abang, kacamatane ning bundunan. Lambe kula niku lho kok sakal muni, Masya Allah, pin ayune ta wong wedok iku. Seketika saking wingking bojo kula njiwit niku wis mboten kuat-kuat, mboten rasane, wis kaya tang iki. Tewet. Kula lho ngono. Aku sing dandan ket esuk gak ketok. Ana wedok wis delesep ning jero mobil di lampu merah isik ketok. Dasar matane wong lanang. Ya Allah. Untung gak dasar mata kiai. Kula jawab, "Enggak, Dik, mboten mungkin, wong kula wis kadung ngomong." Dia marah wis sembuh, wis pokoke ana kertas. Ngono pokoke karepe kula niku sobek-sobek. Kula tidak bisa, saya ini tidak bisa dibiarkan. Saya harus redam kemarahannya. Aku dadi wong lanang wis kadung muni, saya harus bertanggung jawab. Iya, saya memang melihat. Aku roh wong wedok ning. Lah, ngono roh ae, iya. Wong wedok wis delesep isih roh ae. Iya. Nggak ada yang saya bantah. Iya, perempuan cantik dimanapun walaupun tersembunyi pasti aku bisa melihatnya. Karena aku laki-laki yang harus mampu melihat perempuan cantik dan tersembunyi. Kalau aku gak bisa lihat perempuan cantik dan tersembunyi, mana mungkin dulu aku bisa menemukanmu. Loh, ini kunci-kunci. Akhirnya kasih donesu. Iso ae lho. Iki lha wong lanang iki babon, iki cagake negara. Bagian dari perintah Rasulullah. Lha iki tak kandhani pengalaman kula malih niki, kula tak critani sampeyan. Kula niku mbiyen nganten anyar, arep lunga ngaji, kethuk kula ilang. Bojo kula goleki kethu ya gak ketemu, wong kilangane teng pundi. Nah, kula niku duwe wadah kethu. Tapi isine mboten isi kethu, isine surat cinta. Dari perempuan-perempuan yang mencintai saya sebelum dia. Lho aliyah, aku iku wong lanang pinter biyen. Aku saumur sampean niku iso ngapalno Alfiyah 41 dina. Sampean ra iso, ning urung apal tok, urung ngerti. Lho pinter kula niku lho biyen. Nek apalan Alfiyah lomba wolak-walik kula mesti menang biyen niku. Gak tau kalah. Lho perempuan-perempuan. Lho suara kula apik, kula nek wis selawatan, manuk niku lho ceblok. Lho kita. Lho maka banyak sekali perempuan niku nyurati kula. Lah kula niku simpen surat-surat niku, tak wadahi wadah kethu, wong kula teng pondok. Pikir kula sesuk nek anak kula gede tak kandhani, iki lho nak, bapakmu dulu banyak dicintai wanita. Nek gak ngandel, nyoh deloken. Lah kok begitu bojo kula goleki kethu, bojo kula malah petuk wadah kethu niku. Begitu dibuka, ya ekspresinya langsung berubah. Wow. Lah kula jawab, lah terus gua mesti bilang wow gitu. Ini tadi ya. Lalu ngamuk dulu. Saya ternyata dibohongi. Saya bukan yang pertama. Ternyata ratusan sebelum saya. Mas, jangan bohong. Lu kenapa? Ternyata iki sopo jenenge, ono iki ono Hasanah, ono sopo iki sopo. Ya itu semua perempuan yang mencintai aku. Iya deh, saya akui itu semua adalah perempuan-perempuan yang mencintai aku. Berarti aku bukan yang pertama? Bukan. Ya harus jujur, nggak boleh laki-laki. Enggak deh, hanya kamu aja lanang apa? Katakan jujur. Iya, saya memang laki-laki yang layak dicintai. Maka pacar saya banyak. Ibarat medan perang, perebutan itu selalu terjadi, pertarungan selalu terjadi, peperangan merebutkan cinta. Dan cinta itu dikorbankan, banyak sekali yang berkorban untuk itu. Tapi perang itu berhenti sekarang. Kenapa? Karena kamu pemenangnya. Lu kasih to nesu, iso ae. Podo sampean sesuk nek pengen mencetak anak-anak yang hebat, mbok-mbok sampean rabi sesuk yo. Terus bojone sampean niku SMS-an karo mantan pacare. Sampean ndak boleh marah. Kalau tiba-tiba kita menikah dan perempuan kita masih pacaran dengan mantan pacarnya, SMS-an, jangan marah. Jangan kok, "Dek, hapus nama-nama itu. Aku nggak mau. Hanya aku yang kamu cintai." Ah, lanang cemen. Untuk meredam iya bener ya. Sampean isih di pacar, misalnya kok delok bojomu sumpek ngono, pacar SMS-an karo sing lawas. Sampean ndak boleh marah. Sampean cukup katakan, "Dik, aku tahu ternyata kamu masih SMS dengan mantan pacarmu. Nggak apa-apa. Teruskan saja. Jangan kau hapus namanya dari hatimu. Biarkan dia tumbuh dengan subur. Tumbuhkan dalam hatimu. Jangan kamu hapus namanya dari hatimu. Karena sekarang tugaskulah yang akan menghapusnya." Oh, ya, Bu. Lah, itu baru anak. Nah, kalau itu terjadi, rumah tangga aman, tentram dan sentosa, dadi babon yo anteng ngengkremi ndok, insya Allah tetesane apik ah, apik. Dan kenapa perempuan dididik? Karena wahadal baladil amin, variabelnya adalah almar'atu aimadul bilad. Dan itu. Maka orientasi inilah yang hari ini bisa kita rasakan. Nenek moyang kita mampu membentuk bangsa Indonesia. Lah sampean besok juga pendidikan orientasikan kepada bangsa. Sudahi khilafiyah agama. Wis gak ana sing ngrungokno wis saniki niku. Wong saniki wong solawatan dilokno bid'ah ya solawatane tambah rame. Sampai ditemu wong nggawa gendera ngene-ngene barang. Kuburan dimusyrikno ya sing nang kuburan tambah rame. Tumpengan dilono ya tambah rame, karena ini bangsa. Misalnya ngopo pesantren ono wong mati kok dadak suguh mangan, dikatakan ini tidak ada tuntunannya. Ono tuntunannya apa? Kita bangsa Indonesia. Ono wong lahir mangan, kerja bakti mangan, 17-an mangan, bahkan ono tonggone tabrakan ning rumah sakit lambene mangap ya digawakno. Panganan, karena kita punya budaya mangan ora mangan kumpul. Dimanapun nek wis ana wong ngumpul kok gak dikei mangan, gak pantes. Nah. Ini lho. Nah, iki sesuk iki ono sampean ya. Nah ya. Ini akan berkembang terus, ini bangsa gak akan pernah berhenti. Maka variabel bangsa yang berbeda-beda harus sampean pahami. Sampean ndak usah membayangkan jadi pemenang sepak bola. Wong sampean bangsa Indonesia kecil-kecil, beda dengan Inggris. Ra usah bayangno sepak tak apa basket. Ini ono lapangan basket kalau no. Nah, main basket itu sak pintere sampean kalah karo wong Amerika, wong dhuwurmu mek sak meter setengah. Thailand tahu itu, maka Thailand tidak berpikir basket, tidak berpikir apa-apa. Dia bangkitkan olahraga khas Thailand, jenenge sepak takraw, sampai akhirnya punya sistem dan sistem itu diakui dunia. Sampean wong Bojonegoro bikin apa olahraga yang khas Bojonegoro? Nekeran? Lah, nah ini bangsa sampean harus sadar itu. Ini Allah yang menentukan. Gitu. Maka Malaysia sekarang lebih maju daripada kita. Kita masih ribut antar bangsa, anak-anak bangsa masih ono sing ribut Pancasila. Malaysia sudah maju. Seluruh ajaran walaupun mengatasnamakan Islam tapi tidak berpihak pada bangsa Malaysia, tendang keluar dari Malaysia. Indonesia sekarang sedang bikin perpu tentang undang-undang organisasi yang anti Pancasila. Malaysia sudah lebih dulu, dan setelah Malaysia menyingkirkan kelompok-kelompok yang anti bangsanya, dia bikin sebuah pekerjaan revolusioner. Apa? Nasib masa depan Malaysia ditentukan oleh si Upin dan si Ipin. Si Upin dan si Ipin adalah masa depan Malaysia. Malaysia menjadi kuat karena pilar bangsanya ada tiga, India, Cina, dan Indonesia. Maka si Upin harus tahu itu sama si Ipin. Maka dia dari kecil dikenalkan dengan anak India, bikinkan tokoh namanya Jarjit. Dia harus tahu bahwa ada pilar di dalam Malaysia adalah Cina, bikinkan tokoh namanya Mei Mei.